Nalika semanten sinten mengko parengayun. Menika to warnane ninja mantri mungko parsaning praja. Adadaleming paloso jenar Kinopati Harya Sengkuni miwadatan kantun. Ingkang Rama Mara Sepuh Nalindring Mandaraka Sang Prabu Salyapati. Miwah pandhita ing Sukalima Begawan Durna. Pimingking andher mblabar peranganing para wadyabala ingkang tasih gesang. Sawetawis tidhem madyaning pesanggrahan Bulu Pitu. Datanan ingkang samyanya bawa. Kabar bawan wingit mimbaning Sang Katong Prabu Duryudana. Jibeg bebeke ngalih krana mrihatosaken dhateng kawontenaning peperangan. Sawetawis kabar ingkang sampun sumebar bilih ingkang raka ing Awangga Sang Adipati Basukarna bebantenging praja Ngastina wis gugur kasambuting rana Madyalaga. Dadya kodheng sutaning ngalih Sanuta Prabu Duryudana. Sigra miji dhateng piranganing para sepuh ingkang sami lenggah. Dupa wis kepareng mangayun. Sigra mrewani pangandika ing Astina Prabu Duryudana. Mangula jering pangandika Sanata ing Ngastina, Sanata Prabu Suryudana ingkang dereng kababaring lisan. Ring Astina Maha Prabu Tuhan sembah miring ulun kapurba Risang morbeng rat
ing sahanane ingkang kanan sihing dase mawe uga sawegung kong mering delan iwang kanang mamut ing ngori jenayakeng rat om nuwun amit pasang kaliman tabi tinebena ing lho dune dumawahing tawang towang sinuwun rumaos kumejut raos ing manahipun ing abdi kepatihan dupi tinimbalan wonten ing saklebeting pesanggrahan Bulu Pitu mongko nembe kemawon purna peperangan ageng wonten ing Tegal Kuru Kasitra kaselak anggen paduka pepanggihan kelawan ingkang bapa ing kepatihan menika mengku suraos ing kados pundi nggih kepareng kula cemadhong dawuh ewadene ngandadosaken gawok raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan wiwit kala wau sang nata sampun kepareng lenggah wonten ing damparing pesanggrahan ewadene dereng wonten wiyosing pangandika paduka anak Prabu Ngastina badhe andangu menapa nggih sak saged-saged kula badhe bebureh dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina